sing sareng sing seleh mengko dipene pikoleh sing sabar lan trimo jewata sujudno marasutira ing budaya akluri seni jami tinggalan leluhur budaya kang ati luhur jelali manembah bareng Gusti kang maha suci. Dumateng sagung para lenggah undangan ingkang satuhu kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng dumateng sagung para lenggah undangan ingkang satuhu kinurmatan. Sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pinarak mangayu bagya pakana dicara langan beksa lumampah wonten dalempun Bapa Winarno sarimbit Ibu Priyani kanthi ajat mangayu bagya putra putrinipun Raka Bagus Miyanto ingkang pikantuk putrinipun Bapak Winarno Diah Ayu Sunya dipunwontenaken pagelaran Suka Parisuka adicara langan beksa. Mila katuraken sagung para lenggah para mitra kabudayan Jawi kang satuhu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula wantun cumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten ateges kawula ngirangi suba sita trep sila unggah-ungguh tata krama. Ananging kalendhakan pakaryan dawuh biyenipun Bapak Winarno sakeluwarga minangka adicara mbah sampur pagelaran ingkang lumampah ing dalu menika. Mila katuraken kunjuk sagung para lenggah para mitra kabudayan Jawi kang satuhu kinurmatan saderengipun kawitan pagelaran. Sepindah katuraken kinurmatan kunjuk biyenipun Bapak ingkang wajat, Bapak ingkang kawugan, Bapak ingkang hamgugati kunjuk Bapak Winarno sarimbit Ibu Priyani. Ingkang hormatan kunjuk dipun Bapak ingkang hamengku kali Bapak kawula dusun Sekar kunjuk Bukades saha sedaya prangkatipun Bapak saking Muspika saha setapipun Bapak seksi kebudayaan sampun dalam dinas pariwisata ugi katuraken hormatan kunjuk sagung para lenggah kakung mewah putri dalah para pamirsa ingkang satu bekti. Saderengipun kawitan pagelaran lan besana pampah monggo hamuji sukaran Gusti Kang Maha Agung. Dene prawan dalem menika sapi kantuk berkah rahmat hidayah so inae berzakat mangempal pinarak midalem wonten Bapak Winarno sakeluwarga kanthi kawinatura harjan nir ing sampikala ing dalu menika. Iki lumampah adicara elang nusan pagelaran maharga ingkang putra telah putri Bapak Winarno. Ngambali atur kunjuk sagung para lenggah sesepuh punika waji sepuh mangayu bagya sagung para lenggah kagem mewah putri
kula sesulehipun bawa winarsa keluarga ngleraken rasa pangraos ingkang medal saking werdi nyuwun gong samudra pangarsa pangapunten mbok menawi tanggenipun bawa winarsa rimbit ibu priyani caos pasugata batok sagung para kandha nggih babagan palenggahan kirang nuju prana atur dedah ranto ujukan kirang mirasa lepat kula minangka wakilipun Bapak winarsa keluarga lumunturing sih pangapunten ingkang kala suwun ugi boten kasepen kanthi pagelaran pahargyan Raka Bagus Miyanto ingkang pikantuk putri Diahayu Sunya sagung para lenggah sesepuh pinisepuh kasuwun pangestunipun tedha arastunipun mugi temanten kalih dipun pahargyan bangsang imbinjangipun temanten kalih tansah pikantuk berkahing Gusti Kang Maha Agung mugi temanten kalih anggenipun Brayan Manggiya Raharja selami-laminipun tinebih marang Rubita tansah cinaket marang kabejan ugi jumbuh ingkang ginayuh nggih winarsa keluarga putra putrinipun hami gunani tumrap keluarga sumrambah nusa bangsa ugi tumrapipun agama hamila bombonge malih Bapak winarsa kanthi pagelaran pahargyan dipun subya adicara langan beksa pagelaran kairing saking paguyuban seni krawitan saking Pujangga Laras mijil saking dusun Deling Laladan Sekar Kawangku Bojonegoro pangarsa Adimas Joko S badhe kaibur dening Eko Dwi Waranggana tawi kalih joget pagelaran langan beksan kawiwitan ingkang manggen ler manggen kiri mijil saking dusun Bangkulan Laladan Temayang Bojonegoro Diahayu Endah Ayu Supriyati ingkang manggen kanan manggen kidul mijil saking Tambak Arjo Kawengku Kabupaten Bojonegoro Diahayu Wantika pagelaran kasengkuyung audio sound system profesional mijil saking Sengon XL Ngambon Bojonegoro ugi boten kasupen kasuting studio syuting Sota TV saking Barek minangka dicara langan beksa kalau piyambak minangkani dawuh Bapak Winarno marjuki jeneng kula tengguluran ngasem pondokan kula mangayu bagya pagelaran sagung perlenggah ingkang sampun rawuh ing mangke kasuwun minangkan Bapak Winarno derek ngagem sampur hangregaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas ing dalu menika mugi pagelaran sapikantuk berkahing Gusti Kang Maha Agung nggih pagelaran tansah jaya wijayanti lir ing sampikala ngantos paripurna usana ing dalem atur kula cekap wonten kirang lakmi penyuwun gong samudra pangarsami wabillahi taufiq wal hidayah waridulunayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng dalu sugeng amirsani nuwun kala nuwun. Jadi dua tersagung para rekan para mitra katuraken ing nembe rawuh andherekaken ngambali atur kula sesulih Bapak winarsa keluarga sugeng rawuh sugeng lenggah pinarak mangayu bagya ndherekaken pagelaran langan beksan pahargya putra putri Bapak Winarno katuraken lumampah kawitan adicara langan beksan kawitan kanca pradangga hangracik joget gambyong parianom paripurna gambyong ing mangke kalajengaken joget srampat ta sumangga.
Gusti
sunat warga birne lati kaya ngene rasane tempe beli ngulon apa tenane peklakon kaya kentang dimasak rawon mampir dhewe
iki ngawur sesuk ratu turi kanoti kula sikarane kaya sing rukun kaya biasane yen kembar ciplok ning lemah lambe melu nyawang saka kene wae dituturi ora kena dipenggal yen di omah ora sapa omah tansah liwo atiku kayunyun selagamu saya nambahi amor terserah ayu leceraku ora manggal atiku dadi komik semua setitik aku wis trima kangen gurino wengi dan sali wong tresnaku ra bisa lali lagu
kemukan di prasaja sembah nuwun katuraken kunjungipun Bapak ing Bajat ugi sagung warlenggah lumampah niki sawetawis paripurna joget gambyong kalajengaken srampat sambut paripurna dhumateng para mitra kabudayan Jawi ingkang satu kinurmatan niki saderengipun langan beksan kawiwitan katuraken sagung kadang dulur-dulur nuwun sewu suasana pandemi kula suwun ingkang kagungan HP ampun ngantos medsosaken gambar langan beksan ing dalu menika nyuwun tulung nggih nuwun sewu moto mboten napa sing penting diunggah sampai dhuwur ngoten nggih pun sah di medsoske sembah nuwun dhumateng saking para lenggah para mitra langsung mawon tumuju wonten adicara langan beksan lumampah adicara langan beksan ing mangke kawiwitan sampur panghormat swindah kunjuk Mas Manten adicara kekalih mangke Bapak ingkang Bajat angka 3 Bapak Perangkat salajengipun sagung para lenggah ugi undangan ingkang satu kinurmatan mila katuraken langsung mawon adicara langan beksan kawiwitan kunjuk Mas Manten Mas Mianto lenggah langkung prayogi jadi kanthi kawiwitan langan beksan adicara lumampah nampi adicara sampur panghormatan iki lampahipun sampur kader adicara langan beksa kairing ayak gedhok ta sumangga sugih rawuh sangyane para tamu mugi biner kan rasa hami witi pagelaran langet tayo bojoku laras paring asma leng-leng driya mangu
Sone peneno kanggo baso tetotiro Katuraken monggo dhumateng penderek saking temanten putri Rai Kakung ingkang badhe tur tombok manten dan nggih wekdal kesumagaken mangayu bagya monggo katuraken niki Jos rame-rame mlebu pasar rebut ngarep samaryan kala dhisik anu broka bentos-bentos dek tabrakan padha kanca selak weruh bakule dawet sing ayu SMA nggawa rasa ame embui murih katuraken monggo dhumateng sagung para mitra kata-kata ingkang badhe tombok manten wekdal kesumagaken tumuju wonten sasana adicara langan beksa ndherekaken kanthi gayeng regeng pahargya nyimpen Mas Miyanto tumuju wonten sasana langan beksa wow asik co mlebu kali papat rebut ngarep samaryan kala dhisik anu broka bentos-bentos dek tabrakan padha kanca salah warung bakule dawet sing ayu SMA nggawa rasa ame mbui mure
paling enak nikah entuk sapa kowe tak kandhani mas paling penak nikah entuk prawan yen entuk prawan angele ra karuan penjelukane karo gelang yen salah setitik atine dadi runtik aku wedi nek urip paling enak mangan lawakku yen sampeyan tak kandhani paling enak mangan lawak paling enak nikah karo sapa yen sampeyan tak kandhani paling enak nikah entuk rondo yen entuk rondo aja mbok sia-sia sebab apa pinter golek kaya yen salah sedidik aja digawe gelo mondhe atine nelongso prawan apa rondo padha wae pokoke jodone prawan apa rondo padha wae
pancen sliramu dik wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Apa lali apa pancen wis ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni ngenteni baline entarane semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku dina minggu sing tak tunggu kuwi ngajak ning taman nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ora balesi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku pipimu mesti tak jiwel lali janjine kandhane alasane mangka lake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning ngendi kelakatmu saja nyupriyani hatiku sujana kowe kencan karo wanita liya
paramah kiduyune tresno lan kasih kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku ora kelakon melu duweni jebu alas kulite bolong sing tak gagas wis duwe wong ana kula ana semut durung rada direbut Supaning batin yen kula jadi dikawin tekad ning ati ora bakal loro ganti supawe janji arep seido semati senang lah sedih bareng-bareng dilakoni jambu alas dik manis rasane ya ben wis tilas tak ateni randane wancine was surup surya sisi wetan padang sesulai bulan was daderi nuruti senenge ngati wang-wangi karang pratisan padha sanja ana karo kopi padha ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cangkir dik nanging bisa gawe padange pikir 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 yen ora ngombe sak sore dik katone awake nglentir wis misuwur
Sembah nuwun katuraken sedaya pendiripun Mas Manten Mas Mianto sedaya pengiring kediki samederek mangayubake lumampah wonten adicara langan beksan ngagem sampur kediki ngregengaken swasana adicara langan beksa ingkang pentas kediki ing dalu menika.